Merdeka Losa. Untuk pelaksanaan panitia kunjungan ya. Yang berjumlah 6 RT sing dipimpin Bapak Damin. Iya benar. Bapak siapa? Dasmin. Bapak Dasmin ini tanggung jawab uga Bapak Haji Jartan. Mohon disebut Jepi Mimi Dija njaluk lagune ketuhung kanggo panitia bendahara niki Bapak Suwanto panitia ujung ku sing dadi pemimpin Bapak Dasmin sing tanggung jawab Bapak Haji Dartam Mimi Dija sing dadi bendahara Bapak Suwanto lagune ketuhung kesuwun Mama Haji Dartam kesuwun datangnya dari Nok TV lagune bapaknya yang punya kumis lele cocok bener di situ cocok saya iya bener sewingi kono ngapalakne kok. Ora ini tulisannya gede-gede ya bener terus sijine barang sijine awas mamae indah iya karo mamae colet bili kamu rumah sama colet mamae bili sijine lagi dia wis iya bener sumayaan eh bisa banget sapi bisa baca kelas siji kamar ya nama apa pengennya aku nunggu guru aku pacar mat kini pacar ya lama bisa baca maya malam mandar dari Sugi kok lagu keduhungnya kita nih bisa bi padahal semua orang yang gaduh lah orang bisa ya lama bisa tetap turuti soalnya panitia sing jaluk kin menjaluk ibu bae sing bisa jaluk ibu bae yang dasmin mau sering jaluk ibu bae ya wis ayo yakin beli bisa pak kanggo mama bae mama bae pin mama bae mama lura kanggo kandarasi sing duwe kombo mama mili mama mili terus kanggo Bapak Haji Jartan, Mimi Dija, uga Bapak Suwanto, jadi bendahara. Kanggo Mama Sari, sing duwe cara leres, Oma Tete, Mama Haji Pamili. Yuyunya, mama hati,
Kesuwun yang paling baik lah. Apa nanti? Orang ramai cemah, jaluk madu. Madu rasa. Borang. Hari borang madu yang terduhung beli di lakukan gunung. Rasa nama nanti? Aduh, eling-eling wong metu sing omah ya bisa ketemu karo bebaturan sampai sing losari mamae ipul yang hormati apa maning panitia ragum carem ya biya oh ka mamae ipul kah sing losari kah. Kononku tukang rias. Siapa juga yang tukang rias? Enak aja loh. Wong kula pernah jebaran karo sampean waktu numpak mobil. Kapan? Lagi seminggu sing wis lewat. Oh iya, kita kan ceritane kan sing anu. Ini.
Hari model kayak ngono sira pengen ngurus histori sejarah kita waktu lagi numpang mobil. Citanekan kita kan sing desa. Oh, sing desa Pater. Barang-barang penjajatan kan kiri habis jaos ya. Numpang kan kita dewe kan ora ya. Hari kula mah mudun dundal. Nunggang mobil L kok ora jajatan. Awas kurir jarak kita awas sing kebuyut gemplok. Kebuyut gentong. Barang-barang kusupir kiri-kiri masih labas bae. Kiri-kiri labas bae. Sampai takang lewat takang desa Danda. Danda. Kiri-kiri masih labas sesuai kita ne jengkel. Terus berarti bakal tekang desa Jangga mah kelewat. Kelewat batas. Kok ini balik maning mengmunture? Ah, si mundur asing desa Jangga sekitar lu ngabab sing ngangklak wae. Barang-barang ngabak karang-karang teko agi ngangklak bak tekang karang-karang kita berjogo ke kiri. Jegelan, barang jari-jari kiri, mas ada buat dia kita kerja pada kiri, banci. Jari-jari kayak yang mana? Jari-jari kiri, banci. Sembarang. Ya beli, jari-jari betul lah nami. Astaga, ya. Masa kita jadi ini kayak kono? Ayah, berita. Bocah ganggu isu. Maaf ya mas. Sampai pikirannya pulang ini. Maafkan diriku. Ya maaf. Cuma sekedar intermeso, mama. Intermeso. Jadi sampai pulang bener. Lanang asli. Tapi orang percaya sampai lanang. Kadia beli payu-payu rabi ke lanang kuno nih. Soalnya bapak wis ngomong kaya mangku persis kaya wadon. Jadi sesuai percaya. Orang percaya sampai lanang bener. Bukan sesuai percaya silakan. Jajal yayu. Apa? Iya dia meh. Apa sesang bukti ini sampai lanang bener? Kaya yang sampai ya. Ayo ulah pucuk. Jawa teme. Weh, ayo ulah pucuk sembarangan. Ini sampean ini masa Pak Dokleh. Sama bibi sampean. Kula saran goblok, Mas. Saran goblok. Wow. Siapa? Saran goblok. Oh, satem goblok. Iya, iya. Satem. Apa sih? Cantik dia siapa pun. Bun. Wah, biar dia yang harus bisa. Bibi. Sampai masuk suwe ah. Ngomong gue bikin agak ketenang. Aja pare-pare. Jaman kiri-kiri jaman hipnotis. Ngoko sampai titik hipnotis. Hilang segala-galanya. Rugi manungi dewe. Bahaya-bahaya dewe. Ngomong-ngomong aja cacang cacang sing ilang sing sing Bi sing dadi majikanku sapa sih Bi sing dadi majikanku kula sing bayar sampean kula mas saya turu ten ning bojo sih turu Bi Nini, pirang balen kita ngomong. Lah, kok ngomong? Bi, coba beber ngomong. Bi, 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 bi. Wajen, kayak bonon. Di sindunga lu kaya di dewekan lah kaya yang batu wis gak ngerti gak? Ngeli mendingan warna ngerti kaya batu resin dwe gak bau bau ngeli harapan kenalan dewek come here come here merelete wana ngerti come here belum siapa sih come here come here Suara
suarane Kakang Perbah. Temen bisikan dawa. Iki mana ngerti. Pencul karo redone blibliya apa? Gue menemukan sesuatu yang sangat berarti. Apa itu? Apa itu? Biasa aja kali. Yang mau ganti sesuatu. Enggak usah kayak gitu. Sakona, nemu batu. Nemu batu. Aku menemukan sesuatu yang sangat berharga buat kita. Ya apa? Ada makhluk astral. Enak dewek bae tok kaya ngono ku sampean iki Kang. Mene. Ora main cilik-cilik ku. Main sing dewek ta mah. Kober. Usaha pilihan dewek. Ora sejombongan ning isun, wong wadon sing rada lemu wis milih sampean isun sampe ijo. Kita nyoni. Kok sih sakat megawis. Pengen bakaran sikil. Ya bakaran sikil. Sikil korsi. Masa iya kita masih lengo. Masih dewekan. Sirat tanggal tira. Iki kenyel nyukin teman-teman susunin. Teman-teman susunin. Pasangan sikil. Kongerserani. Iku sampe ngumpul susu nang ngumpul dari siji. Masa susu kang guasaan. Ora tangane gatel. Satem susu nang ngumpul iku. Rasane ngumpul. Wah, ya satem gak keberagen. Ya maaf kita nang tangane gatel. Satem. Kaya mundi. Garuk-garuk ganjar bab iku. Menang apa sapa bocah sadeleng. Menang kerti media. Menang kerti. Ikut dengar kita kan wisatanya kayak kene. Ya. Bucakus mangar-mangar. Ya lu pokok pengen nyot mah. Lili. Loh. Meteng. Los. Wadah terjadi. Hari ini rasanya dadi kali ini mampet telugur dadi. Sampeyan wong lanang aja ngisi-ngisi nang kan isu. Maksude kudu tanggung jawab. Susu sampe ngumpul sekian sampe mong di bocah wadon meteng nang sampe. Meteng. Maksude mir susu lanang meteng. Kau gak kerasa. Kerasa sih mau. Apa sih? Kerasa ini mau. Wah, bakal kayak orang memalas sampean. Apa sih? Ya artinya bagus perjanjian. Kita mau loro, anda bercoba tuh loro. Kau dingin masih pun tentang kini alahe ibu loro ki maksudnya ma apakah sedulur, apakah karo tangga, wong loro ki bisa nih barang-barangan ki. Apakah batur? Sebenarnya kula karo wong sing anane iringan iki masih sedulur. Oh, sedulur. Sedulur tunggal putu. Bapak Yesus putune Nabi Adam, Bapak Yen putune Gundurwo. Oh, pantesan raine beda. Kulane gedhe pantesan raine sedhen.
jadi bagian dulur kan tunggal putu. Dulur sinar rezeki, tapi tunggal putu asli. Iya. Kini lah kita. Rempet. Hai jalan wak elah. Nyepi tiba. Kakang. Segini sing ngalah lah sing sampean. Ya iyalah, wis bagen karo wong sing tukang ngoper kodhok gak ulama-ulama apa. Mboten men ora main, bocah lembut-lembut kaya ngono. Belum ngecotot. Waduh sombong temen kodhok. Krungu bi sampean adine diecek. Ya kuni, krungu bi kuping sampean. Duwe benak iki sampean. Ya bleh. Sewu. Ya jek iki sing sing sira. Oh iya iya. Mana bleh. Pada tinggal miang balik ya. Langsung sing klambi gunung. Dorong kaya cacing. Nah. Sing aranane modele wong garang iki entar wadi. Apa to? Sing aranane garang sing bang ora klambi iki gane arah. Iya berban tunggal sekelas. Seneng dhewe. Ya dhewe yang harus sapa papatan aku. Iya. Para di parkir raine rembik. Raine ding rembik. Yo on raine belakang melulu. No! No! Anak-anak! No! No! Waduh. Aduh. Los. Aduh. Sekian kula nyerah karo sampean ya. Nyerah. Kula nyerah. Tapi kita naksir bocok sing nganggo ondri cok kenapa apa sih demen kita nek budal asu. Aja meneng kun budal asu sing nyaku sampean. Sing lambe ijo kedemen karo sampean kula pasrah. Loro-lorone kanggo sampean kabeh lha apa. Kula istirahat karo sedela. Ya. Mas. Cegek panitia sumbul ketemu tutup. Oh. Di balik lah beli gelem beli sih beli gelem kudu apa nih bapak sumbul ketemu tutup ya cek kecil cek sih beli nembang barang beli gelem nampak nanti ya cari panitia mas serok-serok agak bro kayak apa sumbul ketemu tutup kakak panitia mana beli iya nang kaya apa sumbul ketemu tutup sidak ayo bapak Dasmin panitia sidak ayo sumbul ketemu tutup kanggo panitia mama Haji Darta yang aku nema yang bu bucu tau sabab yang harus dinanggapi yang cak jari panitia panitia bapak Dasmin karo mama Haji Darta Haji Darta Mimi Dija Mimi Dija karo bapak Suwanto mama Haji Pelangi gue mainan mama cari Bocah bandit, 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 bocah bandit
lagunya Melo. Ari Melo apa? Melodro. Oh. Slow. Jagate bapak jaga semene mah kudu sing slow. Jagate slow. Akhirat diri temen. Pirana 5 pengek ya. Kusinyuran-nyuran banyak yang bucuan. Sapa maning ya? Kan pada tunggalnya sampean. Duduk. Ari sampean raya jeruk kaya mangkokan. Bakakan si jeruk matani. Kemungkinan masih ada kaitan. Kaitan karo anak tengkorak. Matani jeruk. Sendok Ari moni aja padan jeblus bah. Si radadadat masih ada ngomong-ngomongnya padan moni bah. Apa senok pengen tercucuk? Cih, ayo cih, ya duduk ulang mas, kaget yakin aneh. Kok kena ngapain bengi-bengian yang temuk karo? Sama, naro duit. Siapa anak beli kenan dalam bucalanan? Lakon apa sih Cica? Kok gara-gara mancing? Kok diri? Apa? Oh, sing siapa sih? Beneran? Iwan Kacingin? Oh, sing bocah-bocah balik. Wayang. Ah, wayang sore matu. Pusing ketemu ndung. Ini gambar sik diwaca dingin. Sing bocah baldes, balai desa. Blok baldes. Nang Intan, nang Andri, nok Apri, nok Nana. Jaluk lagu mati si Sena. Engko ya bocah-bocah baldes lagi urusan. Losarang ya. Wilayah Losarang. Iya sih. Aririkane sing wilayahnya sing Sumedang. Oh, Sumedang. Berarti wong adoan ya. Sing adoan. Aririkane sing lorone sing ngendi? Losarang. Isun bingung gini ya. Tebal Losar ayalah ya. Dar, kita kan minum bingung. Wah! Timbang. Pusing. RT. RT. RT siapa? Jangan main-main ini coy. Lu menyuri. Lu ngembang-ngembang perut. Dungul-dungulnya ini. Nganggo kasut ya. Iya. Lamun jaman mangin meraden kasut. Hari bibi sasane mending kan. Wong kene ne bae. Duduk. Kita. Iya. Terang-terangan Kang. Jawab. Dijawab terang-terangan. Duduk sing kene duduk. Duduk bocah losara. Duduk. Oh iya. Hari kene bocah kene tutup sing gembreng sing gembreng tutup bocah losara tutup sing gembreng kun sing rancaan nah kone sing epik hari kene sing gembreng kita silakan sing nakoni bening bocah dongkal kita segar tapung ronyong. Hari ini Bapak dan Ronyo, takon ngapi. Bu Cantik, sing Sumedang. Bu Cantik, Dreng. Bu Cantik, dongkal. Kita sih Bu Cantik.
sampean yang tak kudu kudu isu. Oh iya, orang kelingan. Orang kelingan kita dewi apa dua seri ganas setan. Anu kita kerungu nepi. Orang kelingan kita dua seri ganas setan. Yang kuno netan beli. Netan beli sampean. Sampean netan beli. Aja aja bapak berjalan. Kok tahu sih? Tahu. Berarti kan kamu karo jalan masih dulur ya. Hei, kita maning Sumedang. Oh, sing Sumedang. Dagang tahu. Hah? Dagang tahu. Ya pokoknya merene-merene sampean dagang tahu. Dia bisnis itu kan dagang tahu. Rata-rata apa ciri-ciri dia wong Sumedang ke pucat dagang tahu. Sebab di kondok terkenal tahu Sumedang. Baga kita tuh tukang dagang tahu ya. Ya. Terus Pati Sumedang. Opat Surya Tilaga. Opat Tilaga. Pati Kelapa. Surya Tilaga. Patiku jabatan. Oh, patiku jabatan. Jabatan. Arane Surya Tilaga. Surya. Surya Tilaga. Punten ya, Mas. Kula mlarepan bali. Kodi pada pada baik ada Kang Mono Rikane pada ba ayo ya Allah tujuannya nek ngono ora ora kok dingin disunar takon dingin bocah watu iki sapa ya ha bocah watu iki sapa rapine kita istriku my wife my wife my wife iki cangkeme. Lu belakangan aja coy, kan kagak tahu. Diem lu. Tapi kan bocah cantik kan gitu lu. Entar aja belakangan urusan belakangan. Lu mah pengen aja sih. Entar bekas gue tahu. Anu mah cocok. Ya iya. Ya. Pasangan cing. Pasangan terasi. Terasi. Dudu terasi. Belanja pasangan terasi. Dudu terasi. Apa kono? Pasangan daki. Aja drenges. Ora sapa sing drenges ya boleh. Pening kita pengen takon dingin. Srok takon apa? Ari sira ki bojake nek bocah losarane. Bapak kula lan asli keluarga losarane. Oh iya iya iya. Arane sapa nopo? Siti Khodijah. Siti Khodijah. Kenal bebe dulu wis ngaku-ngaku keluarga. Kalau Siti Khodijah masih duwe wong tua. Oh ya masih. Awas hati-hati. Bahkan ing dalan kudu hati-hati. Sikit jamane jaman penipuan. Ya. Nggih kula ngerti. Maune mamula arepan bali cuman iki ketekan rombongan ndelepet yen yen iki. Wajar terpaksa ditinggal dikit. Terap. Jangan bilang ende lepet. Ya sampean mayung gak kenalan beli apa beli guna kenalan dingin. Wajah begini bukan pasukan ende lepet. Potong pelaris. Potong pelaris. Untuk pasukan dongkleh. Awas ya ning dalan iki akeh penipuan. Apa maning sok anggone-anggone gembrem-brem kaya ngene ya. Sebab bapak wis akeh mbuse ya. Kan kaya masing ning barar mas dinekaken. Dinekaken kabeh. Sesalololol dinekaken. Kun karane ka ilmu apa ya? Ayo ilmu apa coba dilingani. Ilmu apa ya, Mas? Kun arane isnotik. Isnotik. Duduk bapak sih mengarahi orang lain supaya hilang sasaran. Kuduan ilmu diskotik. Wah, rombongan tenda biru ini.
bukan tenang hipnotis bahaya. Oh, sebab bakerai ini rai wis masa-masa berat termasuk serika ya beli ya sumpah dua-duanya sampean ada sing Sumedang harapan panganan keperluan apa? Apakah harapan menonik keluarga ning lo sarang? Apakah harapan usaha ning lo sarang? Beli apakah harapan menonik batur kemungkinan? Ya anak sing tetap temoni sok ngomong karo sisi kodidja bapak kula iki wong ini kemungkinan kemungkinan bapak kula luruh ya tak anter ning kula mudah-mudahan hari ring bocah cimat aja takon karena bocah cimat ini bocah kalian kabur kangenan jadi orang usah ditakon sisi kodidja ya bisa di sunat sing Sumedang tekani lo sarang lagi goleki wong ya sing tetep goleki nang sun kia genter sana Kodi jaring kuleti Mama Haji Pelam mau ne mah iya jaring kuleti Mama Melayu mau ne mah iya kenang apa isu ngomong kia yang tersanakan silah kaget tujuan ini kita wong-wong pada terbesit pikiran si rumah si saking bagelen isu pengen ketemu si ngaranan kitersanan jadi ini pemuda-pemuda si bagelen bocah bagelen tukang gawe roti hari ini mani gak bisa apa mani gulatir awal tersana sing lari lo sarana sesono kenal karo tersana sebab sesono kene ya beri kenal maning bakal kiyang tersana bapane kita apa bapane sesono wong tuane wong tuane tapi anak awal tersana anak ramah anak ramah wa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 w
siji kula ki anak semata golek semata wayah. No, no, wow, ati parangan dalam artian kita kenalan durung sempat kenalan. Duh, aduh, lamun nangis kesenyot priwe. Apa? Biasa-biasa nangis kesenyot. Biasa-biasa nyot-nyot. Sementara kinanake wow. Kok dingin dilanjut iya. Sampean pengen ketemu karo Ramaki tersana duwe tujuan ya wali-wali atau sing Sumedang tekaning losan duwe tujuan ya. Karena apa mengingat lan nimbang sanalika jaman semana losaran iki masih sering sapuban dan anak-anak pemerintahan Sumedang bengene ya. Ya. Setelah anak perpindahan patok losaran iki kegawa ning Dermayu cuma isun dalam kuripan iki tersana sing berjuang mati-matian demi Dermayu demi losaran ora diperhatiak kening pemerintah Dermayu masih siap jabatan ora naik-naik saking sayangnya isun kelawan iki tersana kitersana mengko bakal tugasna marang isun anak dia tersana anak aduh kasusuran lamun kiyak tersana anak yang kesusuran berarti isun iki bakal ketemu kelawan wong tuamu ki ageng tersana cuman mengkene Gusti apa-apa ya belunuke apa bae lah iya ari tujuane model mengkono tujuane kaya mau sembebe bebek ucapan ning sampean kula sing dadi anake merasa keberatan apa sih mata dadi keberatan merasa ora restu karena apa kuwi masalah bengi masalah lampu wis
pirang puluh tahun sih kelewat are nungguin kula lama yang bisa aja dikungkit-kungkit yang lalu biar berlalu urip ramak ya geng tersana najan dadi piageng wis cukup alhamdulillah sing penting aja kurang sandang aja kurang pangangga wis cukup beli alapan koneko beli alapan panuru sing berlebih-lebihan beli dadi wis aja sampe nemoni ramak maning wis cukup diutus ning kula bae diputus wis sampe balik ke maning bae penasaran lamun durung ketemu lawan Ki Ageng Tersana rasa penasaran. Ya, ya. Artine berarti sedikit ditugasaken marang Doro Rupati sing Sumedang. Balik gawa tangan hampa. Balik lawan tangan kosong, ora gawa hasil apa-apa. Sebab tugas iki merupakan kehormatan. Lamun isi gagal pada darone isi iki ora menghormati marang seorang pemimpin. Paman. Ari Dika bisa ngomong beli. Bisa ngono cangkem kabeh kalesan. Bocok mon. Mangkene papan. Ngomong bisa ngendut pun bisa. Iya kula gak ngerti. Cuma ning masalah omongan kiyen, kiyen darani omongan debat kiyen. Masalah debat belakang wis biasa urusan karo wong. Masalah wong wadon karo wong lanang dadi kene urusan sampean. Ditantang omongane wong seneng aja dadat. Omongan semakin kesana semakin panas. Bener. Aja dadat sok melendehan kan aja. Maksudnya entenan apa? Apa-apa? Kok lesi arepan laporan ning rama. Diberesi wong loro. Wasmin. Sebarangan marane wong wasmin. Isun iki Bupati Sumedang. Surya Dilaga arane isun. Surya 16. Surya 16 laroro. Sira mau padu padu bae, padu moni bae. Sementara urusan karo pocawat. Iya. Enak bae sira. Enak bae sira. Lamun sira pengen ngeluke termasuk ponakan siapa? Kita sana. Ponakan kita kesana. Jadi apa sira? Apa? Jadi sira mau karo nonan. Ponakan kita ngomong. Siapa ponakan sira? Siapa katakan? Lu banget sih. Ngaku ponakan. Ari bener ponakan kudu weru. Sapa kan ponakan sirau? Maaf, kenal pendek kita. Temenan. Dadi tujuannya apa? Tujuannya ora nang kalian. Sira pengennya apa sih kalau si Sumedang? Ya isu pengen ketemu karo Ki Tersana. Mun jare nang kayu artine pengen ketemu karo Ki Tersana cukup ning kene bae. Maksudnya? Ya kejar sampe kon balik man. Ya sesuk isu ketemu karo Ki Tersana ora bakal balik. Lamun tetap pertahanakan apa sih? Bedrock sidana. Bedrock ya. Sempalalan bau kiwene dinding di lawan. Bukan siap pengen ngiru kayak apa ke dijaya Yesus. Ini berbata bucah saking begelele. Bila pati marang sesendur apa maning Yesus lembat tugas saking dorong rupanya yang Sumedang Surya Diwangsa nembe kembang tugas durung memban bok tua. Bok tua. Bokat sirang sa penasaran kaya apa? Soh. Harapan singguri. Harapan singaran. Apa saking ini? Kuwenaran kakak Yesus. Pengen meru. Loro-loroan kaya apa? Sumpah-sumpah kemanikan. Tak
hajar. Kakang, berarti bener jadi ramal guru.
bahwasannya kita sana keadaan orang aman ning lo sarang keadaan lagi tercam marang kongkong Sumedang pan bilang kono suwi jining patih sasang wilayah Sumedang surya dilagak kang nang bebe-bebar bertawur hajar desa isu sampeyan ayo ayo barengan rekam tersasar laporan keadaan sampeyan ayo ayo dengar eh goblok cukurakan cocok ya cengar temen rikaku barening lo sarang mbak ya cengar ya iya kedeng lo sarang paingan par gampang ngalor sih ya wane ke cengar mbak ngalor sih mau tiba iya ada yang butuh alam butuh menapan bosok hari lagi anu sih motor ketangkep kah ya udah tidur bakor kaya kikir wajah
kita kini ning tersana kini ning tersana tersana ya werur yang masih ngelupengen werur tersana ini wong bijaksana wong arti dan terpandang oh segala tanggung jawab elili denga kita tersana ya ya wong dihormati ning masyarakat ya wong dihormati ning masyarakat kita sana oh wong wibawa iya kita sana oh wong disegani ning masyarakat ya kita sana sana ya iya segala-galala kita sana mat mendengar ya iya ana wong ribut ya metu ning arep ana wong rame-rame metu ning arep kurangan banyu metu ning arep ana wong mati metu arep lah ya iya enak berarti gak menyan bapor tanggung jawab kadang apa sing dihormati kir tersana sing diwedeni waredon ya mbok aja ya sing dihormati kir tersana wong terpandang kir tersana kenang apa sing diwedeni waredon ayo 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 ada apa ya kenapa ya? Dengar diri kan ya? Beli ya kenang sampiannya blesak cucuknya monyong apa sih? Rangan turun iya bangun hari batur mah pada cocok di lamu iya orang beli beli di cokot-cokot dah nganggu autan dah orang yakin ngomong-ngomong satuan karena kementi wak oleh ngarangnya mau sing tahun mau kuno ngarang-ngarang mau kayak biar ngomong dokter ya iya ora ya paling ya ngalor bocokan mah timbang iya mau ngejauh arming monetas bon iya mau ngejar remi arming ini layu agak ada orang kocok entak pira jol entak telung puluh ibu iya sumpah apa nyewa apa kamar wis perjanjian lagi di Kertasari barang emang Allah. Ayo kak karo sing nung-nung kak nyewa teh wis perjanjian menegara yang verung ngintip apa jol apa sih ayo mulak bangun murah oh iku dilipur-lipur sing korsi sing apa sewane kunung nunggu pira kono jol bener-bener wis tak sewani kabeh mumpul tak takan iki. Wis tak sewani kabeh kursi grengsek. Ya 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 bar. Lah iki akan berapa kita sasan iki? Apa takan ya bu apa sih masalah banyu? Apa sih masalah? Apa ingau luarane? Jadi masalah bendungan. Bendungan jadi tujuh. Bapak iki wis dadi. Kanan. Le. Ini milayu dipanggil. Memek. Anu dipanggil. Iki bapak iki sing bakal rapat ngadiri rapat jol ya. Milayu mamane layu sing duwe aslo. Wo li. Ah,
Karsam, Bos Karsam, sing karanganyar, Mimi Uncit, nama Tipang, sing karanganyar, Toli, Ade, Natri Mamanya Ayu, oh, sing duwe Bumi Segandu, Pakale Dunda, nah, ka. Iya. Ya priwe menawa mamang kurang pitung ngenteni waktu ora ya nembang bapak oh iya ya ya bari ngormati mamang layak siapa dewek sudah sedang ngereng ha duit 20 iya cuma melayu melayu bapak dia penyelenggara bapak dia dihormati mamangku dihormati ya ya yo udah lagune sing enak-enak dol sing apa bunda ini tolong mati kan? Tolong mati. Bos Tony, Bos Tony. Boleh, mati mana? Ya, saksi mama ini kita. Wah, sekarang sih dong, mama Fadil. Apa aku celak? Mama Fadil, mama nanti jarang jamin ini, belum jamin ini ya, mama nanti ya. Bang Orang itu bingung juga tuh ya. Mama Fadil, lah, apa aku celak nang? Kencil pengen main, baik. Yo, yo. Yeah.
ngimpi baju mata berbuas mili tengok kanan tengok kiri wong lagi pamati jeri parah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah paingan kita tak tok tak tok assalamualaikum punten kita tamu langkah si jemauri ternyata wong lagi pada joget-joget iki wong penek apa amin salaman jangan salaman cukup sepisan orang la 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 lo karo ro dilatih ya lumayan ya Bapak salam salamane pirang balen mati aduh sok pertur dhewe ngono aduh temdune sampeyan iki sapar ora kene wae jolok karo wedon bujange kakang kiai yang tersana artinya kita kabrak temen ngono kak wis karuan jagat esuk sing namone wong stres kabeh angger kok melok-melok yo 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 mengke ngene ulah kaya-kaya mau disamber jangan busuk ya bikin dolon udon-udon wah orang aja jadi orang bisa lewat kegendor diri lawan batur-batur meramu di tempat panggungan kakak-kakak kiai-kiai tersana ya ku ajak kurang maklum senajan-najan kata wisesuk apa salahnya sebab kita ikulin undangan dan ingin kakak-kakak yang tersana aja dipaksa apa mampu dipaksa itu rena artinya lama bujang-bujang ketipita pane ya model beli pantes mula gawe ya orang-orang pane lala temen si pecah ciri kaku kata kokon buka kakak kiai yang tersana mau ulang yang tenis sampean berbalang-balang lelem mau nebo ngusur peresem pak ngusur peresem wonten tamu ya bener mangga-mangga nglak-lak temen suarane kolektor duduan kolektor duduk kolektor warana langka lah kayak mengkiti motor teluk bulan dari desa sore ini kayak-kayak mah rombongan karo Salaman, orang bersaksi itu kan.
Ayo turun turun waktu aja baca. Orang-orang memut-mut bisnis kau. Dasar orang memut-mut itu kena selok jamu. Jadi kuat tenagane. Wong pinter ilang itu, ya. Artinya wong waspada lan wasit to ladep ning pendelengane. Pertama-tama kula mengucapkan terima kasih. Cuma kula sumpah dengan kepada kakang yang tersana. Tingbating lo sarang anak terjadi sesuatu kakara ditirengeni. Kula siap setia bakti kakang yang tersana. Jare basane bela patine kula ajamani narane. Patine kula ikhlas lan rido. Alhamdulillah. Kaya bae kokol-kokol kaya bae. Hari mamam Mati ini dikeroyok masa.
karena nyolok lontore wong sejen dadi jelas sapa tetang kuburan iki sampe nek gawa-gawa desa tapi kematine kaya dene Lurahut karikan kuburan sapa si Cetejo Lurahut ya kebak cara bohong toh ya seluruh Lurahut di semono wong sulung kere wong sedulu wong sing lagi butuh tenaga dadi kuburan iki melu gawa-gawa. Sejen mati ni waredo kan kuburan siapa waredo kalau kamu jemputar karena dunia ini kemain apa nama mariba gajah mati tinggal dalam gading macan mati tinggal dalam gelang manusia mati tinggal dalam utang iya hal perbuatan pinter iya tapi tak kula meninggalkan amal perbuatan ninggalan apa ninggalan nunduk sebab apa ya kula mau sesek duit ning bang kula arepe mati durunya ora ora wis mati ya berarti menang ya iya sing jelas syukur-syukur ora terjadi sesuatu ning losaran alam dadi mengko terjadi sesuatu yen Yesus nyiapaken sampeyan kabeh supaya antisipasi ya malah mandar bisa ditanggulangi krungu dirin kabeh para tamu ya mulane sampeyan aja meneng meneng sedurunge tekane udan iki sedia payu siap-siap apa demi menjaga kemungkinan aja sampai terjadi di kota Losaran. Kota tujuan dengan rapiak. Kakek keren. Assalamualaikum. Kakek bisa semua siapa tahu bahaya. Masih kurang bayar jual. Isilah maji kakek. Ya, bokak kata melu rombongan kita ya bokak. Aduh celata. Jadi sampai ngupai undang aku beli ulama mohon. Kakak maksudnya? Ya nanti tentu dengan undangan sesuatu yang ini. Oh, rau. Sing benar. Tentu undang bapak meng losaran bapak. Lo. Ya, pula sebagai yang sudah kayak losaran. Oh, losaran. Ya, ini jelas ini memang. Boro-boro undang kenal lah orang. Lo yang tak. Boten terlalu bersampean. Boten kakak kersana. Artinya tanpa pawalan, tanpa pendahuluan, tanpa undangan. Kula sowan teng arsanipun panjenengan sedurunge njaluk maaf bokatan ganggu musyawarah panjenengan takon ana wong iklanane sesek dhewe wis mimis kaya kon artine sengaja tekanan iki tersana. Ya jare basane duduk bae kula kabur regawa wangin duduk bae keter regawa banyu. Memang ana sing jadi tujuan saking gak kula tetae wengi ya artine pertamu ning panggonane Kakang Ageng Kersana. Ana sing jadi tujuan berarti saking pentinge ya. Ya pitonggone sesmane saking pentinge keperluane. Banget penting Kakang. Duh sampai ke sampian. Loh, ulah si lele ya. Ya, masih anak naitan terlawan yang lele ya. Sing anduni, nyimas bayu nirbaya. Dewi nirbaya? Ya. Oh, ya. Sing jadi lele. Sing jadi tujuan kakang tersana ya maaf semono ya. Kulai ketugas jadi pemimpin saking Sumedang. Loh. Iya. Terus? Artine ya jaluk artine kerja sama panjenengan supaya bisa dukung apa sing jadi tujuan Doro Bupati Sumedang sing ngarep kerja sama iku tindakan sing bagus sing penting saling menguntungkan ya. Nah sing dimaksud kerja sama iki ning perihal apa maksudnya? Ya maksud orang nama ning gagak apa artine kanggo brotak germayu loh sampai rungu, ya apa dasare
tentunya lo sasaran pengen masuk kegawaan di Sumedang. Nah saya ini doro rupati Sumedang ini artinya ya duwe rasa pengen memilih lo sasaran mani kodingin dari sesati ning Dermayu ini anak wong-wong sing kontra karo pemerintah Dermayu. Justru sebaliknya pro karo pemerintah Sumedang. Memang bener sesara diam-diam anak-anak gerilya teka pintu antara pintu tujuan pailaran wong-wong sing pro kelawan pemerintah Sumedang. Bener gagang artinya ya ini termasuk wong-wong pro sing dukung segala apa sing dadi tujuan dorobat Sumedang. Artinya sisi seneng karo Dermayu berarti diajak gabung di bawah naungan kaya dene Dewi Nirbaya. Lelea sing minangka kepercayaane Bupati Sumedang. Kaya dene Surya Dewasa. Namun kok bakal wis memenuhi syarat rupane wis terhimpun tenagane wong pirang-pirang bakal nganakaken bom waktu gawe suci gerakan memisahkan diri maning sing Dermayu kira-kira kereka pada sapon dening pemerintah Sumedang. Bener. Astagfirullahaladzim. Oh, sing jati tujuan makun. Punten gini kang. Ajakane tamu sampeyan jelas arep gawe berbahaya ning awake sampeyan. Dulu ucapannya kula sanajan bapak sampeyan. Sampeyan aja terpanci, aja terkecoh sing ucap-ucapane manusia ora bertanggung jawab. Yakin kaya-kaya mampir rasa senenak baik susu sampai pengulangan sampeyan. Masya Allah. Bener bener iya. Artinya ibarat wong itu durung tuniba. Durung tuniba. Ibarat wong nang durung apa? Durung apa? Durung suwe sampeyan ngomong karo tulah. Sehingga kamu sing sengaja jarang benar-benar sampeyan tugi. Berarti tepat pancen pada sampeyan. Hati-hati. Cik. Ada pada kita tak apa. Lamun bisa malamun pada gelem maya. Anak buah kakang tersana. Ikon-kon melu Sumedang baik. Orang kakang apa itu? Ya, blolong di laga. Romo kakak tong. Aja mutik-mutik macan sing lagi tu. Singaran macan iku ora jari, Pak. Satuan sing paling galak. Wis karuan kereka bandha sapon ning Dermayu. Adem ora nanas wijine hal kakang ganggu. Pengen misahkan diri sing Dermayu malah mendukung karo pemerintah Sumedang bakal mengkono pada karone blotong kelawan Dewi Nirbaya. Iki harapan lurus wijine persoalan ya bakal mengkono. Ya memang bisa saja gagang-gagang. Lebakian didubai isu harapan manut lawan ajakane Dewi Nirbaya. Justru sebaliknya isu sing elingaken marang pribadimu blotong. Sampeyan marang Dewi Nirbaya. Kongkon eling, kongkon nyebut nyadeng lele ya. Aja gawe persoalan ning Dermayu. Justru sebaliknya sadarakan Dewi Nirbaya supaya menghentikan gerakan-gerakan sing saiki lagi dilakukan marang Dewi Nirbaya. Kakang Tersana, ari ngomongon dudu Nirbaya wae sing rasa sakit hati. Dudu artine sing Sumedang wae rasa sakit iki. Termasuk ulah iki ning Dermayu yo madep rai bubur ati kakang bener e. Anane pemimpin Dermayu susin iki. Nah, justru lan nek kakang Tersana tak ajak bergabung karo kula, dukung Doro Bupati Sumedang, turunkan pemimpin anane Bupati Dermayu. Melu karo Sumedang maning, aja melu ning Dermayu. Dadi ngrasakaken benak. Yangki sing dirasakaken iki lagi ora seneng karo pemerintah Dermayu, sebab merasakane ora pernah dipandang marang pemerintah Dermayu. Ora pernah diperhatikan kakang Doro. Lamun matene geni jare sira nganggo bensin apa nganggo banyu. Lah ya nganggo banyu. Lamun matene geni nganggo banyu malah mandar dadi mau bakal mati. Padha karone lamun Doro duwe persoalan
karo pemerintah Dermayu sampaikan kelawan cara baik-baik. Tapi lamun blodok ngrasakan ora seneng karo pemerintah Dermayu kelawan tujuan nganakan suwijine gerakan sing tujuane melakukan perlawanan ibarat wong mateni geni beli karo baju tapi nganggone bensin dudu pe geni mau mati justru malah tambah brutal geni mau dudu pe persoalan sira bakal beres justru sebaliknya sira bakal gawe-gawe persoalan kang luwih lebar. Lah berarti bakal rame. Ya iya. Jadi maksudnya kakak agang tersana ngelingakan gonon artinya kabe sing pro harga bobat pasu sedang aja sampe melakukan tindakan super gerakan wisman di kepala basah tanggung gaya aku wis kecoreng wong Dermayu wong sing seneng anane bobati Dermayu. Nah justru saiki kakak tersana gelem syukur di gelem letaksa melu dukung bobat pasu sedang Gusti Surya Diwangsa lamun isune cukup jawaban orang lemar partu mendang apa sih lamun kakak tersana gelem otomatis ning kene ana pertumpahan darah antara wong-wong sing pro terhadap dorong bobat pasu sedang lawan kakak tersana sing melu bobat Dermayu suruh Kang sesuai perjanjian kula terhadap kakak tersana yen manusia sedang berangkat dari sampian, aja dari abad sampai di sasak tulang dingin, miris sampian. Baik-baik, ya, Elena, ternyata gelap terkaro ayo, urusan aku lah, siapkan senjata perang, perayaan ini. Para pamong, iya. Lamun sira ora gelem bergabung lawan dorong robot sesudah. Sira sing bakal dadi bangga pertama keganasan wong-wong sing pro terhadap dorong.